Turunane. Nandur pari tadi rabuk. Kletong yo paringe kurang lemu. Omahe mari rada gersang. Dalane elek cekek. Engko kletong dalane elek pol. Yo. Des. Aduh. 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 Bo, iya. Jarene arep ngerabuk kok surat teko-teko ngono lho gorong sak lho. Suwine. Lho. Kok koyo montore tiba. Turunane. Duh, jambak yo. Woi, turuni. Ya. Piye lho kok iso tiba Motor. iki? Piye. Ora malon kok Ora. Kok iso Wis rambut dorong wong. Kok iso aku lho. Terus sampeyan ora malon Nggo ora gelem nang moro kok malah. Lah aku isik ning kono. Nang kono ning ndi ora ketok suara motor. Ya ora krungu wong akeh anu. Wong nek suara motor kan ngrungokne to nek wong nggo ki. Aduh, lah sampean dalane lho lunyu koyo ngene ra alon-alon kok trai. Makane kowe iki rungokno. Nek suara motor ki dirungokne. Nek aku ki nggawa sabuk kok malah jenenge ra reti. Aduh. Wong nek nggo rabuk ki mbok dirungokne suara motor. Ya ora roh kok. Kok malah ora gelem ngrungokne. Wong Gel aku ki. Salah. Ya salah lah wong enek wong suara motor ki genah nek anu iso bundas iki aku. Ya itu salahku to. Wanggah ngengkel nek diomong iki mesti. Bingung aku. Kok anggo diomong kok beli suket tonjono tenan kowe sampean kok ndak dijeli suket. Lawan. Tak dijeli suket ki malahan. Oh, ora arti apa-apa. Mesti senengane iki nglawan kowe bolak-balik nek tak omongi. Yo sampean sing salah to. Oh nek wong tiba. Ya makane nggone siji-siji aja akeh-akeh. Nggo sekali loro dalane lunyu kok. Nggone loro. Siji kamar rampunge. Ya kan gur sedih lu to gorong sak lho. Wah, diomongi malah. Diomongi ngopo? Aku ngrasakne kowe. Salah kok. Kok ora salah malah aku sing disalahne. Diomongi kok malah. Boh. Arepmu junjungan dhewe. Wong kok kon anu kok.